Ya ora tak blekne lah. Engkel ae lho. Duh, ngerah kates, penyair kates cair pedes enak iki. Wah, ngaret susu. Iya, aduh semute. Malah. Aduh, duh. Yo. Kurang ajar ngono kowe iki. Oh ya Allah, mas semut tok iki. Karepmu iki piye? Lah aku lo gak Wong gak ro apa. Lah piye wong aku ngerah kates Mleki godhong mleki pring. Lah iki lho semut mas semut iki lho. Semut. Semut apa? Mas semut yang gak mas semut enggak mungkin tak tibakne gentere. Duh ngomong yo njajal angger kowe sing kemblekan apa ora? Ya kuwi mas. Jandang kemblek kene ndas kene kemblekan kene. Loro ora? Ya jenenge enggak sengaja. Jandang iki tak blek kene ora. Loro ora? Jenenge enggak Wong liwat rono mbok yo delokne. Jandang ndung tak blekan tok kene. Ora. Kita ketuk ndas mesti jandang. Ya aku sengaja. Wong ngerah kates nek wong liwat kok ora ndelokne. Ya aku yo ndelok ning dhuwur. Ngantek jarem iki. Wong untalan sayur kates kok dadak. Jenenge enggak ngerti. Ketek aku nek ora ngrasane diomongi. Ya ora ngerti. Oke. Apa kata saya sempal ki ngatean. Ya itu aku. Gara-gara kowe tanduran apokat melok sempal iki. Sempal iki. Ya itu aku. Wong kok ngaret susu malah ngengkel enak diomong iki. Des tenan. Pundak ngantek jarem lah. Bener. Gel aku. Lawang jenenge lo ora ngerti. Nek ngerti nek wonge ya ora mungkin tau tak blekne. Nang sore. Wong kok aneh lho, malah aku sing diseneni. Oh, alah ngene iki arep nyarep kates. Asido ngerah kates. Alah, piye iki? Alah, mbuh lah, Rasido. Wong wedok diomongi malah drengkele kaya empuh. Ya jenenge ra roh kok. Wah, panggah ngengkel ae iki. Panggah ngengkel apa tak? Iki alang Ya lek reti ora tak blekne lah. ngengkel ae lho diomongi wong lanang iki. Ya jenenge enggak ngerti aku ya enggak salah lah. Wong ora reti ya. Nah aku reti ora tak blekne nang sampean to. Kok panggah muni ae tak bleki ondo engko malah. Malah aku sing disalahne. Panggah muni ae. Jenenge lho wong ra reti. Wong kok ngarit sore malah muni ae. Wah, gelau.